kalamun qadimun la yumallu sama'uhu tanazaha an qawli wa fi'li wa niyati bihi asas fi min kulli da'i wa nuruhu dalilu li qalbi 'inda jahli wa hayrati fa ya rabbi mati'ni bisirri hurufihi wa nawwir bihi qalbi wa sam'i wa muqallati. Firman Allah dahulu tak bosan didengarkan, membersihkan niat dan ucapan dan tindakan. Saya sembuh setiap penyakit dan cahayanya, petunjuk hati saya, bodoh dan bingung saya, sebab rahasia hurufnya senangkan saya. Terangi hati saya, telinga mata saya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadrat Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam ajma'in. Wisusani la ta'ala hadal kitab syekh masyayikh. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo kita lanjutkan ngaosipun halaman 15. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, idza ra'aitum taskalane ningali sapa sira riyadhal jannati ing pira-pira taman surga, farta'u mongko budala sira jika kalian semuanya melihat taman surga, maka berangkatlah. Apa yang dimaksud itu? Ada seseorang yang bertanya, fakila mongko dan ucapake, ya Rasulullah, hei Rasulullah, wa ma lan iku apa riyadu jannati utawi pertamanan swarga. Kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, atau nggih jawab nggih dawuh, iku halafu zikri, kalangane zikir ilmu. Jadi apa yang dimaksud dengan riyadu jannah, yaitu dari golongan-golongan ahlu zikir atau ahlu ilmu. Kala ngendika sapa atau hiya utawi halaku zikri iku majalisul halalul haram, pira-pira perkara kang bicaraaken perkara halal lan haram. Jadi yang dimaksud dengan halafu zikri itu adalah tempat yang membahas tentang halal dan haram, ya tempat untuk diskusi tentang hukum seperti itu. Jadi tempat basuh masail dan tempat-tempat yang membicarakan perkara-perkara tentang halal dan haram.
Kaifa hale kaya apa tashtari tuku sapa sira wa kaifa lan hale kaya apa tusoli salat sapa sira wa kaifa lan hale kaya apa tuzaki zakat sapa sira wa kaifa lan hale kaya apa tu haji sira wa kaifa lan kaya apa tangkihu hale nikah sira wa kaifa lan hale kaya apa tu toliku makat sapa sira wa malan perkara asbah kang nyerupani apa mazalika ing mengkono tashdari tusyol liru zaki tu haji tangkih autul tutollik. Jadi contohnya apa? Contoh yang membicarakan perkara tentang halal dan haram, yaitu bagaimana sih yang dilakukan ketika kita itu melakukan transaksi. Bagaimana sih kita itu cara melaksanakan sholat? Bagaimana kamu itu melaksanakan sholat, bagaimana kamu itu melaksanakan zakat, haji dan lain sebagainya. Nah itu adalah halaku zikri atau majalisul halal wal haram. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'allamu belajar sira kabeh al ilma ing ilmu wa malu lan nglakoni sira kabeh bi kelawan ilmu. Hendaklah kalian semuanya belajar terhadap ilmu dan lakukan apa yang sudah kalian pelajari. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ta'alamu belajar sira kabeh al ilma ing ilmu wa kunu lan ana sira kabeh iku min ahlihi saking wong kang duweni ilmu. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yuzanu timbang yaumul qiyamati ing dalam dina kiamat mitatul ulama'i ing mangsine ulama wa syuhada lan darahi syuhada. Jadi nanti di yaumul qiyamah hari akhir itu mangsi ulama atau darahnya syuhada itu akan ditimbang. Saking apanya? Saking mulya-mulyane kedudukane ulama. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, ma ubida ora disembah sapa Allah bisyai'in kelawan suwiji afdhala min faqihu kang luwe saking paham fitine ing dalem masalah agama. Wala faqihun utawi wong kang ahli fikih atau ahli agama wahidun kang siji itu asyaddu luweh abot ala syaitoni ing atase syaiton min afi abidin tinimbang saking 1000 wong ahli ibadah. Jadi tidak ada Allah itu ma'ubidallahu bisyai'un. Allah itu tidak disembah dengan sesuatu yang lebih paham tentang masalah agama. Dan adapun kedudukan tadi kemarin kita jelaskan bahwasanya kedudukan orang alim dengan orang yang ahli ibadah itu bagaimana? Atas mana atau bawah mana? Tentu masih di atas di atas ulama. Jadi ahli ibadah, terus di atasnya itu adalah ulama. Nah di sini atau tadi wong kang ahli agama satu ahli agama itu lebih berat bagi siapa namanya, jadi bagi setan. Jadi mau goda satu orang yang ahli agama itu lebih berat daripada orang 1000 ahli ibadah. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, yasfa'u paring syafaat yaumul qiyamati ing dalem dina kiamat sapa salah satu wong telu. Jadi ketika nanti di hari kiamat bukan hanya Kanjeng Nabi saja yang bisa memberikan syafaat, tetapi siapa? Al-anbiya'u pira-pira nabi, sumal ulama'u kemudian ulama, summa syuhada'u nuli syuhada. Jadi ulama dan syuhada itu juga bisa memberikan syafaat. Semoga kita semuanya bisa mendapatkan syafaat para nabi, kita juga mendapatkan syafaat dari para ulama, dan kita juga mendapatkan syafaat dari para syuhada. Allahumma amin.
wa ruwiya lan den riwayataken apa anal ulama sak temene ulama ya mal kiamat ing dina kiamat iku ala manabira ing atase pira-pira mimbar minurin saking cahaya. Jadi ketika di hari akhir, di hari kiamat, ulama itu letaknya itu di atas mimbar, yang mana mimbar itu terbuat dari cahaya. Wana kola lanukil sapa al-Qadhi Husain fi awali ta'lifatihi ing dalam kawitane karangane Qadhi Husain. Jadi Qadhi Husain itu menukil di kitab kawitan di ya ibaratnya di awal kitab gitu loh, kitabnya Qadhi Husain di awal-awal itu menjelaskan anahu ing sak temene kelakuan ruwiya dan riwayatakan ani Nabi sallallahu alaihi wasallam saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam apa anahu sak temene kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku ahabba demen sapa man al ilma ing ilmu wal ulama lan ulama ta lam tuketab mongko ora dicatet alaihi atase man apa khotiatuhu pira-pira kesalahane man ayyama hayatihi indala pira-pira dina uripe man. Bahwasanya Rasulullah itu bersabda, barang siapa yang suka atau suka terhadap ilmu dan ulama, maka pada aktualisasi kehidupan atau keseharian itu tidak akan dicatat satu kesalahan pun oleh oleh Allah. Kala ngendika sapa Qadhi Husain wa ruwiya lan den riwayataken apa ana sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika atau dawuh sapa Kanjeng Nabi, man shalah khalfa alimin, manutawi sapane wong iku salat sapa man khalfa alimin ing dalem mburi wong alim, fa kana masyaallah mongko kaya angin mestine salat sapa man khalfa nabi ing dalem mburine Kanjeng Nabi. Paman mongko utawi sapane wong iku salat sapa man khalfa nabi ing dalem mburine Kanjeng Nabi, faqad ghufira mongko teman-teman dene sepuro lahu kedue man. Jadi barang siapa yang sholat di belakangnya orang alim itu seolah-olah dia itu sholat di belakangnya Kanjeng Nabi, dan barang siapa yang sholat di belakangnya Kanjeng Nabi maka akan diampuni dosa-dosanya seseorang tersebut. Wa fi hadisi Abi Dzar dan in dalam hadis Abi Dzar radhiyallahu anhu anna hudhura majlisi dzikri sak temene nekani panggonan zikir iku afdhalul luwih utama min sholati alfi rakaatin saking atau tinimbang salat 1000 rakaat wa syuhudi alfi janazatin lan tinimbang nyekseni 1000 jenazah wa iyadati alfi maridin lan tinimbang ngendangi 1000 wong loro. Jadi dikatakan bahwasanya seseorang yang hadir di majelis zikir itu lebih baik daripada dia melakukan sholat 1000 rakaat. Dan di majelis zikir itu lebih baik dilakukan situ daripada dia melihat 1000 jenazah atau bahkan dia melakukan jenguk ngendangi 1000 orang sakit. Wa qala lan ngendika sapa Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, inna rajula sak temene wong lanang iku liyakhraja metu sapa rajul min manzilihi saking omahe rajul wa alaihi lan iku netepi ing atase rajul minazunu bisa ke pira-pira dosa mislu jabal tamamata utawi padane pira-pira gunungnya tanah Tahammud. Sesungguhnya ada seseorang laki-laki yang keluar dari rumahnya dan kondisi laki-laki tersebut itu mempunyai dosa yang mana dosa itu sebesar gunung Tahammud. Faida sami'a moko nalikane midanget atau krungu sapa rajul ala alima wong kang alim, khafa moko wedi sapa rajul wastarja'a
lan nejo bali sapa rajul andune bihi saking pira-pira dosane rajul wa syarafa lan bali sapa rajul ila manzilihi maring omahe rajul walai salan hale ora ana iku alaihi netepi ing atase rajul apa dzanbun dosa. Nah, posisi dia keluar kemudian dia mendengarkan orang alim ya ceramah mau izah hasanah. Nah, kemudian ada kerentek ketakutan pada laki-laki tersebut. Kemudian dia ingin mengembalikan dosa-dosanya. Nah, wa syarafa lan laki-laki itu tadi kan keluar rumah, sekarang mau pulang gitu. Mau pulang ke rumahnya. Nah, karena tadi dia sudah mendengar, kemudian dia dengan kondisinya itu ada ketakutan, kemudian ingin mengabaikan dosa-dosanya. Nah, maka ketika dia pulang ke rumah, walaisa alaihi dzanbun, maka tidak ada baginya itu dosa. Jadi dosanya sudah rontok. Padahal tadi dosanya itu sebesar gunung Tahaman. Fala tufariqu mongko aja misake sira majalisal ulama ing pira-pira panggonane ulama fa innallaha mongko sak temene Gusti Allah taala halim mahlur sapa Allah iku lam yakhluq ora ndadekake sapa Allah ala wajhil ardi ing atase dhuwure bumi turbatan ing lemah akroma kang luwih mulya mim majalisul ulama'i saking pira-pira panggonane ulama. Pasalnya maka janganlah kalian semuanya memisahkan diri atau menjauhkan diri dari tempat-tempatnya ulama. Wa naqala lanukil sapa Asy-Syarhu Masahi Al-Maliki fi awali kitabihi ing dalam kawitane kitabe Masahi. Nama kitabnya apa? Nazamid Durori. Ali Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam qala ada sapa Kanjeng Nabi man 'azzamal 'alima manutawi sapane wong iku 'azzama ngagungake sapa man al-'alima wong kang alim fa inna ma yu'azzimu moko angin meskine ngunggulake atau ngagungake sapa man Allah ing Allah taala halimah luhur sapa Allah wa manutawi sapane wong itu tahawana ngremehake sapa man bil alimi kelawan wong kang duweni ilmu fa inna ma dzalika mongko angin meskine mengkono tahawun iku istihfafun ngremehaken billahi kelawan Allah taala halimah luhur sapa Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Jadi di Kanjeng Nabi dawuh barang siapa yang mengagungkan orang alim maka fa'in nama yu'adzimu muka angin mestine maka seyogyanya jika dia mengunggulkan azim itu kan ngegungaken orang alim maka dia itu ya ibaratnya itu juga mengagungkan Gusti Allah. Namun sebaliknya, barang siapa yang meremehkan orang alim, maka sesungguhnya dia itu meremehkan Allah dan utusan Allah. Wa qala lan ngendika sapa Aliun Ali karramallahu wajhaha. Kafa cukup bila ilmi kelawan ilmu apane syarfan mulyane. Apa ayat da'iyata yen to ngaku-ngaku ing ilmu sapa man wong la yuhsinuhu kang ora bagusi sapa man ing ilmu. Jadi ilmu itu cukuplah untuk mempunyai kemuliaan. Bagi siapa? Bagi seseorang yang merasa dia itu tidak memiliki ilmu. Artinya maaf ya ilmuku itu nggak bagus, nggak sebagus kamu gitu. Nah itu sebenarnya itu ada sisi mulianya gitu daripada orang-orang yang aku ilmuku ilmuku oke atau aku ya seperti itu. Artinya orang yang merasa ilmunya itu tidak bagus
itu sesungguhnya yang nampak kemuliaannya. Wa kafalan cukup bijali kelawan bodoh apane inane apane daman inone apa ita baroah yen to lebaran minhu sange jalu sapa man wong wa ya man iku fiye dalam apa dan cukuplah kebodohan itu jika seseorang itu merayakan atau merasa dia itu ya sebaliknya tadi lah. Jadi kalau misalkan tidak mempunyai ilmu itu nampak sekali hinanya atau bodohnya gitu. Wang syadda lan nembang sapa ali fi maknahu ing dalem maknane qaul. Maksudnya apa sih qaul yang disampaikan oleh Ali? Kafa syarfan bil ilmi da'wahu jahilun wa yafrahu in amsa ilal ilmi yunsabu wa yakfi humulan bil jahalati annani ura'u mata unsab ilaihi wa aghbabu. Kafa cukup syarfan apane syarfan mulyane bil ilmi kelawan ilmu apa dakwahu oleh ngaku-ngaku ilmu sapa jahilun wong kang bodoh wa yafrahu lan bungah sapa jahil in amsa lamun dadi sopo sing dadi sebentar rujuknya mana ini kafa mongko dadi sopo rojul nggih di atas waya fraulan bunga sapa jahil in amsam lamun dadi sapa rajul ilal ilmi maring ilmu iku yen sabuti bangsakake sapa rajul waya kafiu lan cukup apane sing cukup humulan apese bijahalati kelawan kebodohan apa anani sak temene ingsun urau kaden wedeni sapa ingsun mata unsabu semangsane den bangsakake ilahi mata unsabu semangsane den bangsakake ilaihi maring jahalah wa ghadzabulan muring-muring sapa ingsun. Waqala lan ngendika sapa Ibnu Zubair ana Abu Bakrin sak temene Abu Bakar iku kataba kirim surat sapa Abu Bakar ilaiya maring ingsun wa ana hale utawi ingsun bila arokati endal aroki endalem tanah arok. Tulisan suratnya bagaimana bunyinya? Ya bunaya alaika bil ilmi. Ya bunaya he anak ingsun. Alaika netepono ing atase sira bil ilmi kelawan ilmu. Fa ina kamu sak temene sira iku izas taqorta. Tatskalane marak sapa sira. Kana mongko ana apa ilmu iku malan dadi bondo wa izas taqonaita. Lan semangsane sugih sapa sira kana mongko ana apa ilmu ana iku jamalan dadi kebagusan atau perhiasan papaes. Nah, Abu Bakar itu menulis kepada Ibnu Zubair sedangkan posisinya Ibnu Zubair itu di tanah Arab. Hei anakku, tetapkanlah pada diri kamu itu dengan ilmu karena sesungguhnya ilmu itu bisa menjadi harta ketika kamu itu miskin dan bahkan ilmu itu bisa menjadi perhiasan ketika kamu kaya. Wa qala lan ngucap sapa Wahb bin Munabbah Wahab bin Munabbah ya tasya'abu ngepang minal ilmi saking ilmu apa asyarfu kemuliaan apa asyarfu mulia wa inna makanan angin wa in kanalan senajan ono apa syahibuhu wong kang duweni
ilmu wa ana iku danian ino wal izulan luhur wa ingkang naran senajan ana apa syahib ana iku muhanan den inakake wal kurbalan parek wa ingkang senajan ana sapa sing ana sapa syahib ana iku kosian adoh wal lan suki wa in kana lan senajan ana apa syahib iku fakiron fakir wa mahabatan lan wibawa wa in kana lan senajan ana sapa yaitu syahib ana iku wadwi an asor. Jadi mengikat, kalau ngepang itu kan saling mengikat ilmu itu ya dari mengikat ya ini penguatan yang dawuh tadi bahwasanya tadi dijelaskan bahwasanya ilmu itu dengan ilmu itu sudah nampak kemuliaannya. Maka di sini ditaukidkan lagi, dijelaskan lagi bahwasanya kemuliaan itu mengikat jika mempunyai ilmu. Walaupun orang yang mempunyai ilmu itu orang yang mempunyai ilmu itu dalam kondisi hina atau luhur ataupun dihinakan tuh dianggap asorkan, intinya tidak dihargai sama sekali, atau seseorang itu ya parek atau dekat kepada Allah, atau lagi walaupun orang tersebut itu jauh ataupun dan kaya. Selain itu disebutkan lagi walaupun orang yang punya ilmu itu posisinya itu adalah fakir atau wibawa asor atau dan lain sebagainya, tetap aja pasti ada kemuliaan. Wang syadalan nembangake sopo wah bubnu munabbah fi maknahu ing dalem maknane qaul tembange pripun. Al-ilmu baligh qauman dharawat asy-syarfi wa syahibul ilmi mafudun minat-talafi ya sahibul ilmi mahlan la tudannisuh bil mubiqati famalil ilmi min khalafi al ilmu yarfa'u baitan la imata lahu wal jahlu yahdimu baital izzi wasyarafi. Al-ilmu utawi ilmu iku baligh nekake apa ilmu kauman ing kaum darawat syarfi ing puncake kemuliaan. Ya maksudnya ilmu itu pasti akan mendatangkan puncak-puncaknya kemuliaan. Wa syahibul ilmi utawi wong kang duweni ilmu iku mahfudun direksa minat talafi saking rusak. Jadi penjelasan tadi itu bahwasanya orang yang memiliki ilmu itu akan dijaga dari kerusakan. Ya sahibul ilmi, he wong kang duweni ilmu, mahlan alon-alon sira la tudannisuhu. Aja ngregeti sira, aja ngotori sira hu ing ilmu. Wahai orang-orang yang memiliki ilmu, hati-hatilah, janganlah kamu itu mengotori ilmu yang sudah kamu miliki. Bil mubiqati kelawan pira-pira perkara kang
fama mongko ora ono iku lil ilmi kedua ilmu min khalafi saking ganti. Janganlah kamu itu merusak dengan sesuatu perkara yang bisa merusak ilmu gitu. Karena apa? Ilmu itu tidak ada gantinya. Ala ilmu utawi ilmu iku yarfa'u ngangkat baitan ing omah la imada kang ora ana cagak iku maujud lahu kedue bait. Karena sesungguhnya ilmu itu bisa mengangkat rumah-rumah yang tidak mempunyai pilar gitu. Wal jalu utai kebodohan iku yahdimu ngerobohake apa jalan baital izi ing omah keluhuran wa syarafi lan omah kemuliaan. Maka sebaliknya kebodohan itu justru bisa merobohkan atau menghancurkan rumah yang walaupun rumah itu mempunyai keluhuran ataupun kemuliaan. Wa qala lan ngendika sapa Abu Muslim Khawlani radhiyallahu anhu. Al-ulama'u utawi ulama fil ardi ing dalem bumi iku mislun nujumi padane lintang, padha karo lintang. Ulama yang ada di bumi itu ibaratnya adalah bintang fisamai ing dalem langit. Bintang di langit. Idza badat tatskalane katon apa nujum linasi maring manusa ihtadu mongko oleh pituduh sapa nas biha kelawan nujum. Jadi ketika manusia itu nampak nujum bintang tersebut, maka sesungguhnya dia itu mendapatkan petunjuk. Wa idza khafaita lan tatskalane samar apa nujum anhu saking nas tahayyaru mongko bingung sapa menungso. Dan sebaliknya ketika lintang atau bintang nujum tadi itu posisinya tidak terlihat atau malah samar-samar lah ibaratnya samar-samar, jadi manusia itu melihatnya tuh remeng-remeng gitu, maka sesungguhnya manusia itu jadi bingung ya karena samar gitu kan. Ibaratnya kalau melihat ilmu itu ulama ya, kalau nggak ada ulama intinya seperti itu, atau ulama itu bukan tidak jelas ulamanya, tapi kita tidak diperlihatkan ulama, maka ya posisinya kita tuh akan bingung. Artinya nggak ada ulama kita akan tersesat. Kalau ada ulama kita pada hakikatnya mendapatkan huda atau petunjuk. Wa syadalan nembungake sapa Abu Muslim fi makna ing dalam maknane qaul. Dawuhe tembange bagaimana? Ma'al ilmi fasluk haitsu ma salakal ilmu wa anhu fakashif kullaman indahu fahmu fafihi jala'un lil qulubi minal ama wa aunun ala dinil ladhi amruhu hatmun fakhalid rawatal ilmi washhab hiyarahum fasyuhbatuhum zainun wahid wa khiltatuhum ghanmun wala ta'duwan aynaka anhum fa innahum nujumu
hudan in ghaba najmun bada najmun fawallahi laulal ilmu mata zuhal huda walalaha min ghaibil umuri lanaronmun ma'ana ilmi sartane ilmu fasluk mongko ngambau sira haisuma ing dalem nggon haisuma salaka ing dalem haisuma tatskalane haisuma salaka ing dalem andine panggonan ngamba apa al ilmu fasluk mengambah itu mencari maka carilah ya di mana tempat ilmu itu sedang berada gitu maka carilah ilmu tersebut dimanapun ilmu itu berada wa anhulan sangking ilmu fakashif mongko ngelahirakan atau buka sira kulaman ing saben-saben wong indahu ing sandinge man fahmun utawi faham karena sesungguhnya ilmu itu dapat melahirkan sesuatu pemahaman yang pemahaman yang kalau misalkan tadi yang abstrak dengan adanya ilmu maka akan menjadi syarih gitu fafihi moko iku ing dalem ilmu jala utawi terang dikulu bimaring pira-pira ati minal ama saking wuto. Selain itu ilmu itu bisa membawa cahaya atau terang penerangan bagi hati-hati yang buta artinya yang gelap gitu hatinya. Wa lan pitulung ala dini ngatasi agama ala dikang amruhu utawi ora amruhu utawi perkara wa aunan utawi pitulung ala dene ngatasi agama alladzi amruhu kang utawi urusane adin iku hadmun wajib jadi ilmu itu juga bisa menjadi penolong bagi masalah-masalah ilmu agama. Fakholid mongko nyampurono sira ruwatal ilmi ing pira-pira rawine ilmu washab lan ngancanono sira khiyarahum ing pira-pira pilihane rawat. Lanjut. Fasyubatuhum utawi ngancani khiyar iku zainun pepaes wa hilqatuhum utawi nyampuri ruwat iku ghanmun Fasyubahatu mutawi ngancani khiyar iku zainun pepaes wa hilqatuhum mutawi nyampuri ruwat iku ghanmun gawentungan wala tak duan mongko ojo malingake sapa sira ainaka ing peningal loro sira anhum saking ruwat fainau mongko sak temene ruwat iku nujumun kaya bintang hutan kan dadi petunjuk atau kan dadi pituduh inhoba lamun ilang apa najumun lintang siji beda mongko katon apa najumun lintang liyo karena sesungguhnya ruwat itu adalah seperti bintang yang bisa memberikan petunjuk. Jika bintang itu hilang maka akan nampak bintang lain. Fa wallahi demi Allah laulal ilmu lamun ora ono
ilmu iku maujud mata loha mongko ora mertelo apa al-huda pituduh. Jika tidak ada ilmu, tadi disebutkan jika tidak ada ilmu maka petunjuk itu tidak jelas gitu. Walalaha lan ora jelas min ghaibil umuri saking samare pira-pira perkara. Lan maring kita apa rasmun tondo. Wa qala lan ngendika sapa Ka'bul Ahbar radhiyallahu anhu. Law ana sawab majlisil ulama'i lamun yen to ana ganjaran nih majelis ulama bada iku badaan katon apa sawab linasi maring menungso. Dari seseorang yang berada di majelis ulama, panggonan ulama, maka pahalanya itu jelas. Lik tatalu mongko perang sapa nas alaihi ing atase sawab hatayat suka sehingga ninggal apa kulluzi apa kuludi saben-saben wong kang hatta ya truka sehingga ninggal apa kuludi imaroten saben-saben wong kang duweni dadi pemimpin imaratihi ing kepemimpinane imaroh kuludi sukin wa kuludi sukin lan saben-saben wong kang duweni pasar saukohu ing pasare sukin wa qala lan dawuh sapa ba'du salafi setengah ulama salaf khairul mahahibu astagfirullahaladzim. Wa qala lan ngendika sapa ba'du salafi setengah ulama salaf khairul mawahibi utawi baguse pira-pira peparing iku al aqlu akal wa syarrul masyaibi utawi elek-elek musibah iku al jahlu kebodohan. Jadi peparing itu apa? Pemberian yang paling bagus itu adalah akal. Nah, sedangkan musibah yang paling jelek itu adalah bodoh. Wa qala lan sebagian ulama al ilmu utawi ilmu iku amanun sentosa min kaiti syaitoni saking bujukane syaitan. Wa hizrun lan benteng min kaidil hasudi saking wong kang drengki wa dalilul akli lan pituduhe akal. Jadi ilmu itu menjadikan kita sentosa dari bujukan syaitan gitu. Dan ilmu itu juga sebagai benteng orang yang drengki gitu. Ilmu itu juga bisa juga merupakan petunjuknya akal. Wang syada lan nembungaken fi manau ing dalem maknane qaul. Ma ahsanal aqla wal mahmudu min aqlan wa qabahal jahla wal madhmumun man jahila. Falaisa yashluhu nutqul mar'i fi jadali wal jahlu yusiduhu yawman idza su'ila wal ilmu
asyrafu syai'in lahu rajulun man lam yakun fihi ilmun lam yakun rajula ta'allamal ilma wa'mal ya uhayya bihi wal ilmu zainun liman bil ilmi qad amila. Ma utawi apa suwiji-wiji iku ahsanal aklam apa namanya luweh ahsanal akla luweh bagus-bagusnya akal atau oleh bagus-bagusnya akal wal mahmudu utawi terpuji iku man wong akola kang duwe akal sapa man. Jadi ya bagus-bagusnya akal itu apa namanya utawi apa. Jadi apa sih sesuatu itu yaitu yang lebih bagus mempunyai akal, dan orang yang mempunyai akal itu sangat terpuji. Wa kebahal lan ngelekake apa ma aljahla ing kebodohan wal madmumu utawi tercela iku man wong jahila kang bodoh sapa man. Jadi apa namanya kalau dia bodoh itu ya tercela gitu. Falaisa mongko ora ana apa kelakuan ora ana iku ya sluhu patut apa nutukul mar'i ngucape wong siji fijadali ing dalem debatan. Wal jalu utawi bodoh iku yusidu ngrusakake apa jahlun hu ing mar'i yauman ing dina ida suilan tatskalane den takoni sapa mar'i. Wal ilmu utawi ilmu iku asyrafu luwih mulya-mulyane iku asyrafu syai'in luwih mulya-mulyane suci-wiji nala kang merkoleh hu ing syai' sapa rajulun wong lanang. Ilmu itu apa namanya lebih mulia bagi laki-laki yang merkoleh mendapatkan. Manutai sapane wong iku lam yakun ora ana sapa man. Manutai sapane wong iku lam yakun ora ana iku fiye daleman apa ilmu. Lam yakun moko ora ana sapa man ora ana iku rajulan aran wong lanang. Ta'ala ma belajar sira ala ilma ilmu wa amalan ngamalana sira ya uhayya he wong ono apa namanya ya uhayya dulur cilik ingsun bi kelawan ilmu. Fal ilmu kau tawi ilmu iku zainun paes atau perhiasan iman wong bil ilmi kelawan ilmu qad amila mongko teman-teman ngamalake sapa man. Wa an Mu'adz bin Jabal lan saking Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu ta'allamu belajar sira kabeh al ilma ing ilmu fa in ta'alluma mongko lamun apa namanya belajari hu ing ilmu ana iku fa in ta'allama mongko lamun belajar ilmu iku hasanatun bagus gitu. Maka belajarlah kamu semuanya terhadap ilmu dan amalkanlah karena sesungguhnya itu adalah perbuatan yang bagus. Wa talabalan golek hu ing ilmu iku ibadatun ibadah, dan mencari ilmu itu termasuk perbuatan ibadah. Wa mudzakiratuhu lan ngeling-eling ilmu iku tasbihu dadi tasbih, dan mengingat-ingat ilmu itu merupakan apa namanya ya jadi tasbihnya. Wal bahsulan bahas anu saking ilmu iku jihadun perang. Jadi ketika kita itu membahas ilmu itu pada hakikatnya kita itu ya jihad gitu. Jadi jihad itu tidak harus apa namanya ini kalau bahas jihad ini nanti sudah multi tafsir gitu.
Tapi menurut kitab ini, salah satu yang dilakukan supaya kita itu jihad, ya salah satunya adalah membahas ilmu. Wa badlahu kurbatun. Nah di sini wa badlahu lan ngewehake ilmu. Artinya ketika kita mempunyai ilmu, kita mengamalkan atau mentransfer kembali ke orang lain, iku kurbatun, pada hakikatnya kita itu mendekatkan diri kepada Allah. Wa ta'limahu lan mulangake ilmu liman kedue mong layak lamahu kang ora weruh sapa man hu ing ilmu iku sedekahun sedekah. Dan begitu juga ketika kita itu mentransfer ilmu pengetahuan, ilmu kepada seseorang yang dia itu tidak tahu gitu, memang tidak tahu sama sekali, maka itu dianggap sedekah. Jadi sedekah itu tidak harus memberi materi, tidak harus ya banyaklah yang dilakukan sedekah. Senyum itu juga sedekah. Nah kalau di sini orang yang nggak tahu kemudian kita kasih tahu, tuh beda loh ya dengan orang yang pura-pura nggak tahu. Tapi ini memang dia nggak tahu, sedangkan kita posisinya memberitahu kepada orang yang tidak tahu, maka itu dihitung sebagai sedekah. Wa qala lan ngendika sapa Al-Fudail bin Iyad, Fudail bin Iyad radhiyallahu anhu, alimu utawi wong alimu kang mulang iku yud'a diundang sapa alim kabiron ing wong kang gedhe fi malakuti samai ing dalem napa namine malaikat langit ngoten nggih. Jadi orang alim yang apa namanya, yang mu'alim gitu. Orang alim dia apa namanya, mulangaken, ya mengamalkan gitu. Mengamalkan maka dia disebut atau dikatakan oleh apa namanya, dikatakan orang yang besar, ya orang yang besar gitu. Dia disebut oleh malaikat yang di langit sebagai orang yang besar gitu, kayak saya gitu ya, akbar gitu. Semoga amin amin amin. Wa qala lan ngendika sapa Sufyan bin Uyainah radhiyallahu an, arfa'un nasi utawi luhure manungsa indallahi ing dalem sandenge Allah, apane manzilatan kedudukane iku man wong kana kang ana sapa man ana iku bainallahi ing dalem antarane Allah wa baina ibadihi lan ing dalem antarane pira-pira kawulane Allah, wa mutawi man iku al anbiya pira-pira nabi wala ulama ulan pira-pira ulama. Jadi lebih mulianya manusia, ya kedudukannya manusia itu lebih mulia itu di antaranya Gusti Allah dan Gusti Allah dan para kawula ya ahli ibadah tadi ya, ibadah kaulo gitu ya. Kenapa ibadah itu kaulo ya, memang tujuannya kita itu sebagai hamba kan selain untuk menjadi khalifah juga disuruh menyembah ibad kaulo gitu kan. Wahum mutawiman. Nah di sini siapa itu yang lebih bagus di antara manusia tadi, yaitu al-anbiya wal ulama, yaitu para nabi dan ulama. Wa qala lan dawuh sapa Sufyan aidan halimali. Sufyan juga berkata lagi, lam yu'to ora diparingi sapa ahadun wong suci fid dunya ing dalem donya syai'an ing suwiji-wiji afdhola kang luwih utama apa syai' minan nubuwati saking derajat kenabian.
Jadi seseorang itu tidak akan diberi sesuatu yang lebih mulia dari derajat kenabian. Wa ma lan ora ono iku ba'da nubuwati ing dalem sakwise derajat kenabian. Syai'un tawi suwiji ora ono iku bukan. Wa ma ba'da lan ora ono wa ma ba'da nubuwati lan ora ono iku ing dalem derajat sakwise derajat kenabian syai'un utawi suwiji-wiji afdhalu kang luwih utama minal ilmi saking ilmu wal fiqhi lan faham. Fakila mongko den fakila mongko den takoni sapa sing takoni lahu mane Sufyan aman iku ditakoni apa aman hadza takoni gitu aman saking sopo hadza utawi iki dawuh. Jadi karena Sufyan tadi bilang seperti itu dikatakan loh ini dari siapa, kenapa kamu bilang seperti itu. Nah aman hadza saking sopo iki dawuh. Kola jawab sopo Sufyan anil fuqaha saking ahli ilmu agama atau paham tadi ya kullihim ya sekabehane fuqaha. Wa qala lan dawuh sapa imamuna imam kita Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu illam yakun lamun ora ana sapa fuqaha pira-pira ahli faham ahli agama al-amiluna kang padha amalaken bi'ilmin kelawan ilmu ne fuqaha iku auliyaullah pira-pira waline Allah walaisa mengko ora ana iku lillahi ketuwe Allah ora ana iku sapa sing ora ana sapa waliun wali wa qala lan ngendika sapa Ibnu Mubarak radhiyallahu anhu la yazalu ora leren-leren sapa rajul wong lanang iku alim sapa rajul ma tulabal ilma ing dalem selagine golek ilmu sapa rajul alima ing ilmu fa idza dzana mongko anu mrene nyono menyangkal sapa rajul ana ing sak temene ilmu iku kot alima teman-teman alim sapa rajul Faiza zona mengko taskalani nyono sapa rajul ana ing satemene rajul iku kot alima teman-teman alim sapa rajul faqat jahila mengko teman-teman jahil sapa rajul. Itu sama kayak tadi bahwasanya ketika dia itu menyangka bahwasanya dirinya itu tahu gitu kan maka sebaliknya sesungguhnya dia itu jahlun. Wa qala lan ngendika sapa Waqi'un Imam Waqi' la yakunu ora ana sapa rajul wong lanang ora ana iku aliman alim hatta yasma'a sehingga ngrungu sapa rajul memang saking wong huwa yaman iku asana luwih tuwa minu saking rajul wa mimman lan saking wong huwa yaman iku mitlu sepadane rojo wa mimman lan saking wong huwa iyoman iku dunahu sak ngandhape rojul. Dikatakan bahwasanya laki-laki itu tidak akan alim, dia itu tidak akan bisa alim sehingga dia itu sudah mendengarkan dari orang-orang yang lebih tua atau dari orang-orang yang sepantaran dengan dia atau bahkan dari orang-orang yang lebih rendah dari dia gitu. Ya rendah ini bukan masa ilmunya tapi ya rendah itu ya jabatannya ya dia ketua dia satpam misalkan seperti itu tapi posisinya secara jabatan dia lebih rendah kita ketua dia satpam tapi is okay kalau misalkan yang lebih rendah ini tadi itu memiliki ilmu yang mumpuni sehingga kita bisa melakukan diskusi. Pundi wa qala lan ngendika sapa Sufyanus Tsauri radhiyallahu an al ajaibu utawi pira-pira perkara kang gawakake
iku amatun umum. Wa fi akhir zaman lan ing dalam akhir zaman iku aam luweh rata. Wa nawaibu utawi pira-pira napa namine musibah kang ngenani ya apa namanya musibah yang ngenani iku tamatun akeh wa fi amri dinilan ing dalem urusane agama iku atamu luwe akeh wa masya ibu utawi pira-pira maksiat iku alimatun agung wa maudul ulama utawi matine ulama iku agama luweh mulya. Jadi ketika ada saat atau saat di mana banyaknya musibah yang banyak, kemudian urusan agama yang lebih banyak, kemudian banyaknya ya musibah itu lebih umum gitu loh. Perkara kang ya ini akan ada perkara yang menggawakaken itu apa? Menakjubkan. Jadi akan ada sesuatu kisah yang menakjubkan di mana itu sifatnya umum. Dan itu tentu tanda-tandanya di akhir zaman. Nah, contohnya apa? Ya musibah yang rata sedunia. Kemudian banyaknya urusan agama yang lebih banyak itu ya, perbedaan ideologi lah tepatnya seperti itu. Wa masyaibulan banyaknya kejadian maksiat. Terus ketika masa-masa itu sedone, maaf ya tadi saya mati nih gitu ya, wa mautul ulama utawi sedone ulama. Nah ketika saat itu ulama itu banyak yang sedo, maka agama itu lebih bagus, itu lebih lebih luhur. Wa innal alima lan sak temene wong alim iku hayatuhu utawi uripe alim iku rahmat lil umati maring umat. Nah sedangkan pada masa itu ketika banyaknya ulama yang sedo dan orang alim itu ada yang masih hidup, maka itu sebagai rahmat untuk umat gitu. Makanya posisi ya kita bisa muhasabah lah dengan kejadian COVID seperti ini ya, banyaknya para ulama yang sedo gitu. Itu ya memang posisinya itu ulama ketika sedo itu ya husnul khotimah lah, aklum gitu. Dan sedangkan yang masih ada, ulama-ulama yang masih ada di tengah-tengah pandemi seperti ini, itu sebenarnya ya rahmat bagi kita semua, rahmat lil ummah. Semoga kita semuanya masih bisa ya berdampingan dengan para ulama. Amin. Dan kita kirim Fatihah kepada ulama-ulama yang sudah mendahului kita di masa-masa yang kita butuh gitu, di masa-masa yang terdapat beberapa ciri-ciri akhir zaman. Al-Fatihah. Amin. Wa mautu utawi sedone alim fil Islam mi dalam Islam iku sama jun cacat. Nah ketika masa itu banyak sedone orang-orang alim itu dalam Islam itu, maka akan menjadi cacat bagi umat gitu. Kalau semuanya sedo terus nggak ada ulama satupun, bagaimana? Tadi dikatakan bahwasanya ketika masih ada ulama itu
Nah ulama itulah yang atau alim lah. Kalau misalkan ulama tadi sudah sedo maka punya penggantinya kan alim gitu. Kalau masih ada orang alim maka kita masih beruntung gitu, karena masih ada kerahmatan bagi kita semuanya. Tapi kalau misalkan ya udah ulama sudah dipanggil, kemudian orang alim dipanggil, nah bagaimana? Maka kita akan cacat gitu. Wa fi sahihaini lan ing dalam sahih Bukhari Muslim an Abdullah bin Umar bin Al-Ash Abdullah bin Umar bin Ash radhiyallahu anhuma qala dawuh sapa Umar bin Ash sami'tu midanget sapa ingsun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu dawuh sapa Kanjeng Nabi innallaha sak temane Allah iku la yaqbidu ora nyabut sapa Allah al ilma ing ilmu i'tizaan kelawan sak jabutan yang tazi mongko jabut sapa Allah ing ilmu minanasi saking manungsa. Sesungguhnya Allah itu tidak akan mencabut ilmu seseorang itu dengan apa namanya dengan langsung cabut semuanya gitu, dengan satu cabutan langsung satu gitu, enggak. Tapi bagaimana apa namanya Gusti Allah itu akan mencabut ya ilmu-ilmu yang ada yang dimiliki oleh manusia. Walakin yaqbid tetapi nyabut sapa Allah al ilma ing ilmu biqabdil ulama kelawan apa namanya kelawan nyabut wong astagfirullah. Walakin yaqbid dan orang jabut sapa Allah al ilma ing ilmu biqabdil ulama kelawan nyabut para wong alim. Jadi Gusti Allah itu tidak mencabut manusia langsung sekali jabutan itu. Namun Allah itu akan mencabut ilmunya, apa namanya? Ilmunya para wong alim. Allah itu akan mencabut orang alim. Gitu nggih. Hatta idza lam yangki sehingga tatkalane ora keri sapa alimun wong alim itakhadha ngalap sapa anasum menungso ruasaan ing pira-pira pemimpin juhlan apa namanya juhalan kan bodoh. Jadi Allah itu akan mencabut ilmunya apa namanya ilmu itu dengan mencabutnya ulama. Jadi dipanggil satu persatu atau di orang ulama itu akan satu-satu itu apa namanya dipendet kali Gusti Allah. Nah sampai tatkala habis orang alim, apa yang terjadi? Maka manusia itu akan mengambil dari pemimpin yang bodoh. Apa? Maka manusia itu akan mengambil pemimpin yang bodoh. Karena apa? Posisinya orang alimnya sampun telas. Fasuilu mongko ditekoni sapa pemimpin tadi faftau mongko aweh fatwa sapa pemimpin biwari ilmi kelawan tanpa ilmu fadzal mongko kesasar sapa pemimpin wa adzalu lan nyasarake sapa pemimpin. Nah jadi ketika manusia itu orang apa namanya sudah mengambil pemimpin yang bodoh, nah bagaimana orang bodoh itu ketika apa namanya memberi fatwa atau nasihat? Ya tentu orang bodoh itu akan memberi nasihat atau fatwa tanpa ilmu. Nah bagaimana kalau dia memberi nasihat tanpa ilmu? Nah dia itu sebenarnya nggak punya ilmu, kan posisinya sudah tersesat. Wis tersesat yo nyesataken itu adalah pemimpin yang bodoh. Faslun
Summa qala wallahu a'lam bishawab. Pangapunten rodok rodok kirang fokus. Mugi-mugi kesalahan dimaafkan ya. Walau pelan tapi alhamdulillah nyampe. Hasil kita bahas besok. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wa dinal husna bihurmatihim wa amisna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.